Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dalam keadaan sehat walafiat, rezekinya selalu melimpah dan berkah, segala urusannya dipermudah oleh Allah SWT, dan semoga selalu semangat dalam belajar mengajar. Langsung saja mari belajar bersama di kitab Wasiatul Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku fasal fisidaki ku tetep ing dalem nerangaken sifat temen, wasodakoti lan kekancan. Qala dawu alaihi salatu wassalamu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aliyu, hei Sayyidina Ali, usduk temeno sira, wa ing doroka lan senajan bahayani apa, wa ing doro lan senajan bahayani apa temen utawa sidik ka ing sira fil ajili ing dalam dunya, fa innahu mongko sak temene sidik yang fa'u iku manfaati ka ing sira fil ajili ing dalam akhirat, yang fa'u iku manfaati apa sidik ka ing sira fil ajili ing dalam akhirat. Wala tangdib lan ojo goro sira, wa in nafa'a lan senajan manfaati apa kandip ka ing sira fil ajili ing dalem dunya, fa innahu mongko sak temene kandip yang duru iku bahayani apa kandip ka ing sira fil ajili ing dalem akhirat. Nabi Muhammad SAW bersabda, ya Aliyu, usduk wa in doroka fil ajili fa innahu yanfa'uka fil ajili, wala takdib wa in nafa'aka fil ajili fa innahu yadurruka fil ajili. Artinya, wahai Sayyidina Ali, jujurlah engkau walaupun kejujuran itu membahayakanmu di dunia, tetapi akan bermanfaat di akhirat. Dan janganlah berdusta, sesungguhnya walaupun dusta itu bermanfaat bagimu di dunia, tapi akan membahayakanmu di akhirat. Ya Ali, Sayyidina Ali, man utawi sapane wong kathurat iku ngakehno sapa man, kathurat iku ngakehno dunu bahu apa dosane man, dahaba mongko ilang, bahauhu apa baguse man. Nabi Muhammad SAW bersabda, ya Aliyu, man kathurat dunubuhu dahaba bahauhu. Artinya, wahai Sayyidina Ali, barang siapa yang banyak dosanya, maka hilanglah kebaikan keindahannya. Yang banyak dosanya, yang memperbanyak dosanya, maka akan hilang kebaikannya. Kathurat itu akeh atau ngakeh no. Oh alam ya. Ya Aliyu, Sayyidina Ali, alaika natapano siro bisidikil hadithi kelawan temene omongan, wahibdil amanati lan rekso kepercayaan, wasakhoil nafsi lan lomane awak, wa ifatil batni lan ngrekso weteng.
Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ya Aliyu, alaika bisadqil hadithi wa hifdil hadithi wa hifdil amanati wa sakhain nafsi wa ifatil batni." Artinya, wahai Sayyidina Ali, hendaklah kamu jujur Wahai Sayyidina Ali, hendaklah kamu jujur dalam berbicara, menjaga pembicaraan, menjaga amanat, dermawan, dan menjaga perut. Ya Ali, yuhai Sayyidina Ali, bisa iku saala-alane asodiku opo konco alandi utawi perkara ya kesiru iku cupet sopo sodik utawa konco sodikihi fi sodikihi ing dalam kancane sodik wayufsi lan masurake sapa sodik sirohu ing rahasiae sodikihi. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ya Aliyu, bisa sodiku ladhi yaksiru fi sodikihi wa yusi sirohu." Artinya, wahai Sayyidina Ali, seburuk-buruknya teman adalah yang lengah terhadap temannya dan menyebarkan keburukannya atau rahasianya. Ya Ali, yuhi Sayyidina Ali, alfu sodikin utawi 1000 konco qaliluniku saidik wa aduun lan utawi musuh wahidun kang siji kathirun iku akeh. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ya Aliyu, alfu sodikin qalilun wa aduun wahidun kathirun." Artinya, wahai Sayyidina Ali, 1000 teman itu sedikit dan 1 musuh itu banyak. Ya Ali, yuhi Sayyidina Ali, lisodaqoti iku keduwe kekancan alamatun utawi pira-pira tetenger ayya ja'ala swiji ento nadekake malahu ing bandane sodik duna malika ing liyane bondone siro wa nafsawulan awak dewe siro wa nafsawulan awak dewe ini sodik Duna nafsika iku liyane awak siro wa irndaulan kawi rangane sodik duna indika iku liyane kawirangane siro. Ayya ja'ala rupane yento nadekake sapa sodik malahu ing bandane sodik duna malika maring liyane bandane sodik. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ya Aliyu, li sodaqoti alamatun ayya ja'ala malahu duna malika wa nafsahu duna nafsika wa irundahu duna irdika."
Artinya, wahai Sayyidina Ali, pertemanan itu mempunyai beberapa tanda. Seorang teman menjadikan hartanya di bawah hartamu, dan jiwanya di bawah jiwamu, dan harga dirinya di bawah harga dirimu. Semoga kita semuanya mampu melaksanakan wasiat-wasiat yang diberikan oleh Nabi Muhammad SAW pada Sayyidina Ali. Semoga kita menambah, semoga dari apa yang kita belajar bersama menambah hazanah keilmuan bagi kita semuanya, dan kita semuanya semoga diberikan sifat yang selalu haus dengan ilmu. Amin ya rabbal alamin. Semua kebaikan, semua kesempurnaan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan segala kekurangan datangnya dari saya pribadi. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.